Aku lagi ketengok lunggono ngelincah klemek kuwidik turu bantah aku kentongan karo benem pohong bakar telo ning kono angin kandhane arum ki sapa aku gagas bareng tak perpeki jebul Siadi Yayi Werkudara kuwi nyang ndi wong bagus kongkon Guru Kudrana golek tirta pawitra maning suci sing ana gawe guruku telenging samudra lho kowe iki bocah apa wong tuwa kowe iku bocah apa wong tuwa nendi jamak lumrahe wong golek kawruhan ngelmu kok ana telenging samudra kapara telenging samudra iku papaning pati dadi yen kowe golek kawruhan ngelmu rono padha karo disengkake patimu yen pati ku amarga kareping guru bakal mengo swargaku ose to kowe karo pendeta Drona iki jane sing tok kedane iki apane sing tok gandrung iki apane lho rupane ya mung kaya ngono kawruhe liyane lola-lole ora ning meneh kowe ora ngerti to yen Pandhita Drona iku sinaket dening Prabu Duryudana Duryudana iku nadan seduluring Pandhawa nanging dadi satu bebuyutan ora bakal rukun selawase yen to nanti Drona dadi pengawakaning Duryudana kowe dipamrih patimu apa kowe ngerti menungso iku telung perkara kang ora wenang ngawruhi siji temuning judhu loro tekaning bejo telu tibaning pasti iku kabeh awit saka panguwasaning Gusti kowe karo wong gerang iki mulang aku ora mulang tuwane mung aku nambahi wawasan dadi aja samar-samar wong kang rasane samar uwas ya bakal tiwas nanging kang rasane mantep ya bakal dinemu amarga limang perkara kang panggo gondelan tata titis tatak satemah tutuk tata aku kudu bisa mernata lahir batin titi aku kudu ora kurang pangati-ati titis aja nganti kleru tatak aku tanggon tutuk kudu rampung samubarang lan aku ngelingi dawing para winasis ingkang sinebut Tri Dharma tumraping kawruh lan ngelmu sak temene kaya kang sinebut Tri Dharma yen rumangsa melu duweni wajib melu nggondeli mulat sarira mangrasa wani oh matur nuwun nggih Pak D dene kula pun dimulang aja kleru tampa amarga dununging kawruh mau ora gumantung janma werda lan janma muda ora kurang-kurang wong tuwa-tuwa pikun tanmikane ngrasa yekti sepi-sepa yen sepah samun samangsaning pakumpulan gonyak ganyuk meling semiri ya ora kurang mongko ingkang kawawa nahen hawa iku lagi bisa winastan wong sepuh liring sepuh sepi hawa awas roning atunggil dene kang sinebut awas roning atunggil wong kuwi aja mung ngopeni lair tok nanging elinga lamun manungsa iku ana kang nitahake kaya ana tetembungan ing lair anguti kardi jroning batin tansah ngesti Gusti loro-loro mau kudu timbang ora kena bosih yen makarti tok ora eling kalawan kang nitahake tan wurunga ya bakal ora ngati-ati nanging manembah tok tanpa makarti dikelerokake dening kang yasa jagat marga jagat diseni apa-apa kuwi digunakake nganggo manungsane kowe yo bocah iki lulusan endi ya
Lagu demben petono ndelimas iki lho kaya ngene lho ya. Saiki wis dadi wasise kaya ngene iki apa muridé Mas Bambang apa piye lho. Aku ora ngarani aku dhewe wasis. Lan maneh kemraping aku duwe tekad mangkene ora tak anggap kleru. Aku takon jane wong murid ki apa sing dikayu. Ayo, bawa laksana. Kang sinebut bawa laksana iku netepi janji. Yen ana sawijining murid kang nyidrani karo gurune iki bener apa ora? Lho. Lah ya. Ya ora ning. Oh, ayo ning kuwi bebaya. Kok kowe bisa ngarani bebaya? Segara kuwi mesti mati. Kowe kok bisa nemtokake padurepku kuwi sing gawe aku apa piye? Kok to, wong tuwa iki rak telung perkara to. Ora tutur ya sembur, ora sembur ya uwur. Tutur kuwi ngandani, sembur ki puji, uwur kuwi mbumboni. Telung perkara mau tumraping aku siji wae lunganeng sing saka kowe. Emake iso guneman. Nanging mulai tok tulis belum tok tindakke. Monggo welenge para winasis kawruh lan ilmu kang becik kula aja mung digegem. Tular-tularno bisane kabeh kanca kawruhmu padha pinten. Oh, ya wis isin yen ngono aku.